Hadiahmu jumun dhewe. Jumoan. Rogohan. Jumun hadiahmu lho ning jero susu iki lho. Ya ora apa-apa. Ayo. Tenang gak apa-apa. Gak apa-apa ki lho. Rogohan. Awak-awakan. Ora telung sasi lho, Bu. Ayo. Nyah, jumoan. Ndang. Ora apa-apa dhewe iki muhrim. Halo. Nah. Wah, malah ucol nang ngarepan loh. Ya nang ngarepan kok. Ya ampun. Oh, alah. Nggih pun Pak Ganda. Ya oke, makasih. Amargi wektunipun sampun siang, tugas sekolah sampun cekap, kula badhe nyuwun pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.